Masak sayur asem ala aku yang bikin anak juga mau makan. Jujur aku wongnya males ribet, pengennya masak sepisan tapi sekeluarga melu mangan. Timbangannya masak 2 menu kan mesti keselnya double. Wong sing lagi masak semenu be ora rampung-rampung apa maning akeh iklan. Ngerti dewek lah ya duwe bocil. Dina ki nyong kurang arep masak sayur asem, goreng tempe karo goreng ikan asin. Iya bahan-bahannya tak raciki kabeh dhisik. Sayur asemnya juga arep tak tambahi wortel, bumbune bawang merah, bawang putih, kemiri karo terasi. Rika tim sayur asem bening apa budak lur? Nek nyong senengnya sayur asem sing budak. Kira-kira kayak gini bae golek bumbu ya lur, ora rasa lembut-lembut. Sayur asemnya juga mikir tak tambah kacang tanah karo jagung sing akeh. Ora kelalen ki dilebokna salam laos karo asem. Gulane nyong nganggo gula Jawa. Wis kayak tok bae lur nyong bumbune, aja lalen ya juga dilebokna. Biasanya rata-rata mau nek gawe sayur asem kan dipedesi sisan ya lur. Lah nek nyong ora disogi lombok. Nek pengen pedes nggali tak sambelna dewek bae. Oh iya ki miki kalian urung disogi micin lur. Sayur asem wis mateng, kenyong gari arep goreng tempe karo gesek. Jane awal mulane anak kenyong dadi pada doyan sayur asem, ke mone yang utine sing masak kena. Dimasakna yang uti sayur asem ora pedes pada doyan. Kenang tambahan menu bocil ya lur, daripada bosen ngesop karo sayur bening bae. Ya wis lur, ke masakan nyong wis mateng kabeh, nyong gari arep ndulang anake. Weh deleng nambok anak nyong pada doyan. Mengko nek ana sing arep melu-melu masak nggo anake, sing penting aja kekecutan ya lur. Nek kekecutan be anakku cok ora gelem, cenderung legi karo asin bae, nek kecute semending bae.